Lambok ya wis ora san dadak njaluk pengayomaning Nata Ndarawati. Apa perlu wit dina iki Nata Ndarawati ora dadi pengayomaning para Pandhawa yen ta Werkudara, Yai Prabu Darmaji Janaka lan kembar wis rumangsa tentrem, wis rumangsa ayem diopeni karo wong kere gedhi bal 17 sing jeneng Semar Badranaya iki Werkudara. Bagong aja aneh-aneh lho Bagong. Aja aneh-aneh. Janjane ora arep aneh-aneh aku. Ning krungu tembunge Sinuwun Ndarawati sing terakhir iki mau kok atiku wis kaya ora kuat ngampet. Sing terakhir tembunge Nata Ndarawati sing kari dhewe sing piye? Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, cenene ngancok aku ya. Tembung terakhir. Terakhir iki mesti ngono kuwi. Kuwi penutup e. Ayo sadurunge kuwi bapak ngrungokke ora. Mula nek dunek-unekke wong kuwi ora liyer-liyer. Sing unek-unekke tenanan kok kowe malah antuk-antuk ki degese kowe ora ngerti tembunge. Tembunge piye? Dadi Werkudara luwih seneng diayomi karo wujuding Semar, wong gedhi bal 17, kowe ngalek nyolok mripat. Kowe padake gedhi bal lho kowe, Mir. Kowe padake gedhi bal kowe. Dadi nek kowe rumangsaku nek kowe dunake gedhi bal, kuwi ning kowe trima, ning anak-anakmu sing ora trima. Kowe iki tak pundi-pundi kowe tak sembah-sembah, kowe iki tak aosi, kowe iki pendhak. Dina tak sungkemi supaya aku entuk kesawapan daya kekuatane bapak. Ha kok ning kene ana wong tuwa dunake gedhi bal 17, wong elek nyolok mripat. Aku ora trima atiku. Nek kowe ora trima arep ngopo, Gong? Mungsuhmu iki Sinuwun Ndarawati. Ais ora peduli. Arep Sinuwun Ndarawati iki ora ya menungsa padha karo aku. Di mata Tuhan semua makhluk itu sama. Ming derajat karo pangkat sing bedake. Ning wong sing duwe derajat pangkat kok sia-sia karo kawula cilik ngene iki. Perlu dielek kereng, perlu diwaneni. Nek ora ana sing waneni, ndak saya suwe sing ngidak cengele cah cilik. Enak pancen wani kowe wangsulan. Angko sik tata-tata. Mungsu ratu e wadake. Nuwun sewu Sinuwun. Iki Bagong nggih. Lho. Wangsulamu cepet sajake sugal. Sugal mboten niku gumantung karo sampean. Lho, kok gumantung karo aku perkarane apa? Sampean teng mriki daya. Ngoten. Daya niku kudu nganggo tata krama. Daya niku kudu nganggo unggah-ungguh. Arepa sing mang dayo niku derajate luwih ngisor tinimbang sampean. Ning sing jeneng tuan rumah niku ratu, tuan rumah niku raja. Dadi dayo dhuure kaya ngapa derajate kudu ngormati karo sing duwe omah. Ora sampe nake dhewe. Lho, apa aku kira-kira nglarani atine bapakmu? Bapak iki ora iso lara ati wong dhewe lever. Ora nesu kowe ngeyel kok kandhane. Meneng ora tak wangsulane kowe iki wong ora duwe perasaan kok. Dunake elek ya meneng wae, dunake apik ya meneng wae, wong kok radong. Mula kuliah. Liyane do tuwa-tuwa. Do reoni kok kowe nang omah wae iki ngopo? Aku ora ngerti lulusan ngendi. Tak omongi kowe mbiyen lulusan LP. LP. LP dengkulmu. Ngoten. Dadi nek sampean gendasi karo Semar kula ora trima. Tembungku sing marai ora trima nggo endi? Terakhir. Saman muni napa kali Semar? Hah? Saman napa pripun? Saman ngunekke napa karo Semar? Werkudara dadi kowe seneng diayomi Semar gedhi bal 17. Lah iki teng mriki niki lho. Wong Jawa niku nek ora gelem dijiwit aja sok jiwit. Wong Jawa niku nek ora gelem ditabok aja sok nabok. Wong niku nek kepengin di basani basanana, nek kepengin ditata kramani ya tata krama. Niku salukaning wong Jawa. Ning sampean ora, kula jane ora arep melu masalah niki. Ning gandeng sampean wis ngunekke Semar gedhi bal 17 wong alek nyolok mripat. Kula ora trima. Weh lah dalah. Lah kok dadi Kresna diwaneni karo Bagong? Nek kowe ora trima kowe arep apa? Manut.
Bung yo. Iki gawe masalah terus iki wingi ora. Manut arep ngejak piye? Hm? Arep ngejak apa? Kula ora trimo semenar dunake kaya ngoten. Perkara sampean boyong para Pandhawa mang boyong. Niku masalah sampean kalau para Pandhawa. Nek sampean ngunek-unekke Semar niki salin perkara. Perkarane Bagong karo Kresna. Lho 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 lho. Ngopo kae mburi lho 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 lho. Ngopo kowe lho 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 ha? Bagong ora milek lipatmu. Neng kene utung lono Temandura Prabu Baladewa. Duwe ana Baladewa njuk ngopo? Aku wedi yo. Aho. Tak kira nek mri ha ora kok ha. Kula wedi wae mboten kula niku wong e dilalah lho Mas. Nuwun sewu. Kula niku wong e dilalah niku ora tau wedi karo sapa-sapa. Nek kula bener. Nek kula bener, kula niku wong e ora tau wedi karo sapa-sapa. Aja kok jamak lumrahe menungsa. Dewa medhun kowe kula ora wedi. Omonganmu iki bahaya lho, Kong. Heeh, oh, aku ya tratapan iki, Mas. Awak dadi maklum ngono mau to iki. Nek dewa medhun tenan piye, Tru? Ambo. Ono omong ngawur kok senengane. Kula niki aja kok menungsa tak wedeni ana. Demit. Kula ora wedi. Prasida dewa. Lah engko nek Bathara Antara do teko. Berkencang waru daya njabut aku ajiloko aku. Nah iya ya kowe aneh-aneh senengane. Ora bakal wedi. Ora bakal kula wedi. Lah terus yen kowe ora trima bapakmu tak uneki kaya ngono kowe arep ngopo? Ngene wae, saiki sisan gawe lah. Aku wis males mikir adat-adat. Ngene wae. Sinuwun Prabu Darma Kusuma, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Perkulasdewa mboten ajeng kondur teng Ngamarta. Lho, sebabe wis tak sediake kamar. Kanggo nginep ana ing Karang Kadempel supaya caket karo Semar Badranaya. Kula ngerti kok janjane sampeyan iku napa? Arepa Bagong ki wong cilik, arepa Bagong ki wong ora duwe, arepa Bagong ki ming kawula. Ning mata batin kula niku iso ngerti. Apa to sebabe kok sampeyan kepengin boyong Pandhawa Bali? Lho, apa kowe ngerti? Ngerti wae. Nek pancen ngerti ayo. Batangen apa batine Nata Ndarawati? Mergo sampeyan kalah karo Semar. Sampeyan kalah Prabowo. Sampeyan rumangsa meri. Lho, Pandhawa kok ora ning Ndarawati, kok ning Karang Kadempel. Mongko wangune Pandhawa ni ning Ndarawati. Padha-padha Ranalendra, lah kok ning Karang Kadempel. Pokoke garis besare ngeten. Sampeyan niku meri nek Semar moncer. Sampeyan meri nek Semar ditresnani para Pandhawa. Niku kamanungsan lho, Den. Niku sipate menungsa, ora sah dadak sampeyan tedeng aling-aling. Ha, Dok. Ora sah dadak sampeyan tedeng aling-aling kale. Napa sing kula kandhake? Ha, ora. Sampeyan nyusul mriki niku mergo sampeyan ora nrimake Pandhawa kok nilai Semar, kok ora nilai Nata Ndarawati. Ngono to? Meri atimu, aku ngerti kresna kandhane. Jagat paisane ngubot ora wayah bener jagat. Heh lah dalah. Urut dibatang atiku dening Bagong. Modal ora kowe. Aku kulino sulapan kok. No. Sulapan iki hukum hubungane apa karo wong bedhek? Aku kulino bedhek atine wong kok. Kapa ora kowe? Cocok lah. Ha, karena meri menika. Lho. Karena ya. Waduh, terucut ya aku. Kulino nganu, kulino pintas ning Betawi. Gayamu. Mergo sampeyan niku nuwun sewu, meri kali Semar terus nyusul mriki. Dinggo kekuatan nggawa Ndara Baladewa. Supaya Pandhawa kondur teng Ngamarta aja nganti cedhak karo Semar, ngoten. Jane ati sampeyan niku biyen wis meri karo Semar, ketoke rukun. Ning jane ndem-deman. Nek Pandhawa cedhak karo sinten Semar, niku sampeyan ora dikeparengake sarta ora ikhlas. Nek Pandhawa cedhak karo Semar, sampeyan semelang. Nek napa sing pun sampeyan tetepi minangka kewajiban dadi suwing para Pandhawa niku tetel mergo Pandhawa luwih percaya karo Semar Badranaya. Ngoten nggih? Cocok mboten? Kebedhek sampeyan nek mungsuh Bagong, ora usah tok simpen, nggih mboten? Terus sampeyan ngejak bali para Pandhawa supaya ora cedhak karo Semar. Ngoten niku kula ngerti kok, Den. Kula ngertos, Dara. Wah, parah, parah.
Wah, keduga iso ngelungake Yai Prabu Dur. Kresna saka Padungan Karang Kadempel. Ora mulat yen to adi kula nang gawa katange tuwa. Iki genah nesu iki, Truk. Heeh. Ha piye? Ayo tandangi, Truk. Lho kok tandange piye? Wong sing gawe masalah kowe kok gendhi aku. Ya gentenan, masa anake Semar ming aku tok. Anake Semar iki kowe barang e, bapak wis diunake kaya ngono terus iki arep dadi perkara iki terus piye? Aku dhewe. Ayo kowe sing gawe kowe kok. Gareng kowe ngapa kowe? Ora, aku wis ora bakal melu-melu perkara iki. Payah doan. Lho do gelem nyambut gawe nek wis ngarep Idul Fitri. Nek Semar wis tuku sarung lagi do nyambut gawe. Nek ana kanan kaya ngene iki dong micaki mripate. Ana apa kaya ngono? Gugu karepe dhewe. Pripun, Den? Kowe wani ngene-ngene iki Yai Prabu Sri Bathara Kresna, hm? Kowe wani ngomong-ngomong Yai Prabu Ndarawati? Kowe ora ngerti nang kene ana sapa? Ana Baladewa. Yen kowe ngerti ana Baladewa tegese kowe kudune ora wani karo Yai Prabu Ndarawati. Sing kandha sapa? Kula iso omong to. Kula niku ora tau wedi karo sapa-sapa. Kula ora tau wedi karo sapa-sapa. Niku pokoke apa jentro? Kula toyo kowe. Prinsip. Pensil. Prinsip. Prinsip kula kaya ngoten niku. Kula ora arep wedi karo sapa-sapa niku wis dadi prinsip kula. Dadi nek sampean arep belani karo Nata Ndarawati, lek arep belani cara pripun? Kula ya belani bapak, belani para Pandhawa. Wis rasa kokean gunem, rawe-rawe rantas malang malang putung iblis sanet. Wani karo Baladewa metu coba, eh? Metu coba. Engko ora dadi. Kamplong mudar kowe. Metu njaba kowe pawon sing jembar, mau metu sik mengke kula nututi niki rong krasa arep metu. Nek wis dadi geger kaya ngene iki terus piye masalah? Kowe wani apa karo Sinuwun Prabu Mandura? Kowe wani apa karo Nata Ndarawati? Sinuwun Kresna ki wong ampuh, arep kaya ngono ora tau perang, awake cilik ning ampuh. Kae ndek pusaka senjata Traka. Cakra. Cakra. Kae duwe Sekar Cangkok Wijayamulya. Kae piyaine ora tau iso mati. Merga mundi Sekar Cangkok Wijayamulya. Kae duwe panah Kyai Kesawa, nek disenggol panahe malik buta gedhe dhewe kuwi. Wani apa karo kuwi? Cakok gue gawe masalah. Mbok mau taren sik to, Gong. Ora ngawur. Iki lar ngrampungke sapa nek ngene iki? Pak polisi. Pak polisi sapa? Ya ono Pak polisi. Iki kan negara hukum, negara hukum ya negara hukum nek njur ngrasake Pak polisi wis sibuk. Dalane macet. Kok sik dipasrahi kon ngurusi kaya ngono barang ora. Petruk nala gareng kowe aja nyalahke Bagong. Lah pripun, Pak? Kawit mau janjane aku wis weruh. Ning ming aku meneng wae mergo aku kepengin ngerti apa to karepe Sinuwun Ndarawati lan Nata Mandura Prabu Baladewa. Sinuwun Puntadewa preso. Kiai Semar aku ora bisa ngawuni ngani Ndara werku Ndara preso. Wah, bab sing endi? Ndara Janaka preso mboten. Aku ya ora ngerti Kiai Semar. Lahir wujude pancen Sinuwun Ndarawati kali Sinuwun Mandura. Ning batin iku menungso utawa panjalmaning jajalanat sing ajeng gawe cintrakaning para Pandhawa. Ah, bejo Bagong kok ngerti marang kahanan menika Ndara. Nek ora ana aku Karang Kadempel banjir getih. Kowe mripat ki wulangane Bapak Semar, ha ta, Pak? Bapak Semar tau mulang karo anak-anake. Netra kuwi ora menggo ngematke kanthi lahir tok. Ning
Janggel. Jati. Jati. Kuwi ya digunakake ya, Pak ya. Permana jati kuwi ateges mata batin. Hah? Anggonamu mata menungso kok mata iwak. Mata iwak matamu kuwi ora. Kok mlirik terus kira. Dorang. Nek ora ana iki, Pandhawa wis sirna marga mlayu. Marga layu, marga layu. Padhake ora. Ya Pak ya. Ora kaya Bagong. Pancen bocah wani dhewe karo wong tuwa, ning kowe iki pancen wasis dhewe. Aku seneng nek karo kowe. Aku seneng nek karo bapak. Kok genti ngeplak ora? Plak ora. Syukur-syukur aku gumbira. Aku seneng. Wah, dadi kae mau pandal maning mungsuh to, Pak? Iya. Titikane ana. Titikane apa? Titikane apa, Kyai Semar? Sinuwun Darawati kuwi siji. Nek tindak adoh, mesti ngambah Dirgantara. Mabur. Monggo iki mau tak sawang saka kadohan kekuwataning mripatku wis weruh saka adoh kono lah kok padha tindak ora ngambah Dirgantara, ora mudhun saka Dirgantara. Endahan pesawat paling Pak, ora. Cindrawati iki iso mabur dhewe. Angka loro ana sing ora diderekke utawa ana sing ora nderekke. Sing ora nderekke? Ndaramu Kresna kuwi nek tindak mesti bareng karo sapa? Ayo, pancen kowe wong sing pinter nek tindak karo sapa? Karo Lesmana. Ngawur. Sampe nang anu Senopati Ndrawati sapa? Setyaki. Karo Raden Setyaki. Kuwi ya ora ketok, mula aku banjur sajake kok tidak-tidak bareng tak pandeng nganggo permana jati wae. Sandangane Kresna ning jerone udu. Waduh, imitasi. Iya. Kok saiki nek ora ngati-ati akeh barang ngono iki lho, Pak. Iya, bener. Mula ndaramu kae awat-awat ana. Engko nek kira-kira ndaramu Ndara Werku Ndara Janaka kae ora kuwagang nandingi ndaramu Kresna karo Ndara Baladewa. Kowe mlayu wae matura karo aku. Wong loro e tak tandangane nek nganti Semar ora iso ngrampungi perkara. Wah, piye? Dirungokke kok meng. Dirampungke sik lagi. Ora rampung kowe ta. Doyan wae kowe. Wis. Diapurmu lah. Mengko aku nek nganti ora iso ngrampunge aja diundang Semar Badranaya. Nggih, ngetaken Petruk dalem. Tatanan para wadya bola sendika, Pak. Wong nom-noman rasa kon melu perang men ditandangi ndaramu Janaka karo Ndara Werkudara. Nggih. Nala Gareng dalem, Pak. Kula mboten saged perang, Pak. Sikil kula becik, tangan kula cekot. Kowe ngisenana polah mudhar. Malah kon ngiseni kula nek wis apa-apa sing penting ora perang kok. Bagong aku ya melu-melu kudu melu wani. Wani miwiti kudu wani ngrampungi. Siap ngestakaken dawuh. Sinuwun Darma Kusuma, Kyai Semar ana dawuh mopo? Monggo kula kanthi wonten salebeting griya den. Perkawis menika dadipun rembak. Sajake kok ming enteng gegayuhane para Pandhawa bangun karang kadempel ning kok godane kok gedene ora jamak. Ndak borongake marang Kyai Semar. Nggih, ngestakaken dawuh. Turun kelas dewa. Monggo mlebet wonten ing pepengkeran. Iya, Kyai Semar. Ayo tak dherekake, iya. Kakang Yanto aku tak dherekake. Petro, nun. Dawono marang pengrawit karang kadempel. Kon muni gending sesanti mulya supaya cedhak kamulyane, Petro. Nggih, ngestakake dawuh, Pak. Thank you.
Oh.